Prabu Mandura sampun kastu hangkarahapi kanthi tulus ing manah. Baladewa kakangku. Dimas Werkudara yen pancen Baladewa kakangku katuju prana rasane yen to Baladewa kepengin sewanci-wanci dahar kaya mau ora susah dadak tuku mung kari paring dawuh mengko aku kang bakal Prabu Mandura. Pak matur nuwun Di, matur nuwun oleh memaringi kesabarawuh paduka Prabu Mandura wonten ing nagari Yawastina kepareng kula cumadhong dawuh. Inggih Yai Prabu Kalimataya sawaning para Mandura menika kejawi mertinjo dhateng kararjaning paduka Yai Prabu Sakukuban. Estunipun wonten kalih perkawis ingkang perlu kula wandharaken wonten ngarsa paduka Yai Prabu. Ingkang sepisan nuninggih pun kakang nderek mangahi bagya. Anggenipun para kadang Pandhawa sampun saged netepaken dhateng wayah kula pun parikesit ingkang badhe gumantos palenggan paduka Yai Prabu. Awit paduka Yai Prabu ngrumaosi sampun titiwansi lengser keprabon tumepun badhe madeg Brahmana. Nuwun sewu Yai. Ambek bilih dipun keparengaken para nyuwun katerangan. Inggih perkawis menapa Koko Prabu? Nuwun sewu. Para kadang Pandhawa mawi petang menapa dene sami milih dhateng putu kula pun parikesit Yai. Nuwun inggih Koko Prabu. Pramila kula sakadang milih ingkang wayah pun parikesit ingkang minangka dados Narendra wonten nagari Ngastina menawi wonten timbangan kodrat tupin wiradat Koko Prabu. Mangkira piye? Kodrat sok wiradat ing kados pundi? Koko Prabu mintik kalian kodratipun kula tingali saking Yai Harjuna ing sampun nampi wahyu Makutha Rama lajeng sawarga anak kula Abimanyu ingkang sampun nampi wahyu cangkraning ngrat ing mangka ingkang saged nampi wahyu kekalih kula wau ing binjangipun pinarengaken kaliyan pangeran nurengan wijining ratu. Koko Prabu ningali kaliyan kodrat ingkang ngururaken sampun cetha bilih kang wayah parikesit ingkang sampun piniji kaliyan pangeran minangka Narendra Ngastina. Awit parikesit menika turunipun Yai Harjuna yoganipun anak kula pun Abimanyu. Koko Prabu. Nggih, leres. Saha perkawis anggenipun Yai Janaka tuwin Abimanyu nampi wahyu menika pun kakang rikala semanten ugi nekseni Yai Prabu. Lah lajeng tembung wiradat kala wau mapanipun wonten pundi Yai Prabu? Koko Prabu nalika perang ageng Bharatayuda Jaya binangun jagat sampun nekseni kados menapa Yai Harjuna wanggenipun natohaken jiwa raganipun kangge rumeksa wetahing para Pandhawa. Kawimbuh anak kula pun Abimanyu ingkang sampun gugur dados bebanten wonten ing madyaning Bharatayuda. Koko Prabu. Nuwun sewu Yai Prabu. Menawi perkawis lelabuhan ingkang dipun ketingalaken wonten Bharatayuda kula kinten boten namung Yai Arjuna piyambak Yai. Nanging ugi boten sekedhik pangorbananipun kadang kula Yai Werkudara. Piyambakipun ugi mawi tetombok guguripun anak kula pun tetuka Yai Prabu. Rak ya ngono Werkudara. Iya. Bener kandhane Baladewa kakangku. Nanging piye Di? Tak jaluk kowe yen nyawang ing bab lelabuhan nalika Bharatayuda. Aja mung disawang saka pancer wong tuwa lanang wae. Ning uga nyawang marang pancer wong tuwa wadon. Kok ngono? Karepmu kepiye?
Parikesit kuwi anak Abimanyu karo Eyang Mantu Tari. Mongko Eyang Mantu Tari kuwi putra kakekku Matswapati. Nalika Bratayuda ora sithik lelabuhane kang diukir dening kakekku Mansapati sak anak-anake. Kayata kakekku Mansapati biyen ngragati Pandhawa oleh mangsah perang mungsuh Kurawa. Kuwi durung bab nggon tombok Jiwaraga. Baladewa kakang wis mireng dhewe. Wiwit Eyang Seta, Eyang Utara, Wratsangka nganti mudhune para wadya Balawirata. Kabeh padha gugur ing palagan ngrilake uripe kanggo jayaning Pandhawa. Lho, iya. Yen bab nggon tombok tak kira ora mung Eyang Prabu Mangsapati wae. Semono uga Yayi Werkudara aja lali marang Prabu Drupada ing Pancala ya melu ngragati dumadining Bratayuda. Paman Drupada uga tombok Jiwaraga nganti gugur ana ing palagan. Sinusul adhiku Swargiyayi Tresna Jumena lan Yayi Srikandi Werkudara. Baladewa kakangku, piye Di? Panimbanging Pandhawa ora mung mandheg teka kakekku Mangsapati. Ning uga nimbang bab lelabuhaning Kresna kakangku. Dheweke rina wengi tansah mernahke jayaning Pandhawa. Mongko Kresna kakangku kuwi sedulure tuwa Sembadra anak-anak Abimanyu. Yen Yayi Werkudara mawa dasar bab lelabuhane Yayi Prabu Kresna, banjur Parikesit sing dipilih dadi ratu kuwi pengrasaku kurang trep kok Di. Sabab apa? Awit Yayi Kresna wiwit biyen wis sumpah dheweke selawase urip ora bakal pisah kelawan para Pandhawa. Kepara Yayi Kresna wis angguh dadi pujangganing Bratayuda, murid jayaning para Pandhawa. Dadi yen nalika Bratayuda Yayi Kresna mungguh daya murid ungguling Pandhawa kuwi ya lagi wis trep prasataning Yayi Kresna dhewe Werkudara. Yen pancen perang-perang alasan mau dianggep keliru, banjur sing bener kepiye? Pun kakang ora ngluputke, pun kakang ora nglerokke marang alasanmu. Dasarmu kuwi mau wis bener, ya mung kurang bener Werkudara. Banjur sing bener piye? Mungguhe pun kakang sing bener lan sing bener ya mung nganggo dasar tembung sabda Brahmana Werkudara. Wah, lah kok mung enteng bobote. Lho, enteng piye to kuwi? Ing atase Bratayuda wis direwangi Anderpati. Kabeh padha ora mingkup marang pangorbanan. Lah kok glenthek petele mung timbangi karo tembung sabda Pendhita Ratu. Kuwi padha karo Baladewa kakangku ngentengke bobote pangorbanan kuwi mau. Waduh. Adikku Werkudara. Bratasena piye? Yen selawas murid kowe nganggep enteng marang tembung sabda Brahmana Raja, banjur besok kapan kowe arep dadi wong utama Di? Lugune si Adi Sakadang wis nindakake marang tembung sabda Brahmana Raja mau. Ya mung wangune kowe durung krasa coba saiki pikiran. Tok rewangi kowe perang gegempuran kuwi sebab apa? Apa mung merga rebut kamukten? Ora dudu to. Ing ngatasé pendhawane perang gegempuran nganti direwangi paten pinaten padha kadang karo gurune. Mung perkara rebutan kamukten lair sing ora suwe kanggone. Wah, lah kok empeh temen derajate Pandhawa kuwi. Ing tata gelar Pandhawa ngrebut kamukten ning kuwi mung kanggo jalaran kok Di. Dene sing utama Pandhawa ngayahi Bratayuda kuwi ora sebab ngantebi marang tembung liya-liyane mung kejaba tembung sabda Pendhita Ratu mau Werkudara. Tak kira Yayi Werkudara isih kelingan nalika jaman Pandhawa lan Kurawa padha sesukan dadu. Ing kono padha nganakake perjanjen sapa sing kalah mlebu ngalas Kamyaka suwene 12 taun.
kawimbuh sesinggidan lawase setahun negara sak isine dadi kukupane sing menang dilalah Pandhawa kapinunjung digawe kalah ora kalah lho ya ning Pandhawa digawe kalah karo si Bandar Gadu Pandhawa banjur padha netepi marang Surasani Merjanjek kanthi ikhlas lair tumusing batin ning jebul Kurawa ora netepi sing dadi perjanjian kuwi mau titik Kurawa ora gelem balekke negara Ngamarta marang para Pandhawa gandeng Kurawa wis ora netepi marang Sabda Brahmana Raja mula Pandhawa banjur sansut Traliwanda ngayahi Bratayuda kuwi ora beda bab milih ratu marang Parikesit Yai Prabu Puntadewa lan Siadi ngendika yen didasarke bab lelabuhan kuwi wis bener lan kudu diketokke di apa ngarep munggah pangkate apa arep dilenggahke ana kursi piniji kuwi pancen kudu nganggo lelabuhan tumrap para kadang Pandhawa padha milih Parikesit ning kejaba didasarake bab lelabuhane para Pandhawa ya sebab Yai Prabu Puntadewa netepi marang tembung Sabda Brahmana Raja mesine Siadi isih kelingan to Werkudara nalika jaman sedane Eyang Abiyasa kedadak jabang bayi Parikesit mau nangis kekejer tanpa gelem mandeg wah nganti gawe geger lan bingung para kadang Pandhawa klebu pun Kakang Yai Kresna ning bareng Yai Prabu Puntadewa mangku bayi Parikesit lan Yai Prabu Puntadewa paring dawuh kula Parikesit menengo nggonmu nangis ya nggih yen kowe gelem meneng kowe besok tak dadekke ratu ana Praja Mesti lah ceplakep bayi Parikesit meneng ora nangis kuwi isih kawimbuh lelabuhane si Parikesit dhewe apa lelabuhane Parikesit nalika jabang bayi Parikesit diturokke ana paperman kanthi sinandingan pusaka keris Kyai Pulanggeni nedenge bayi bakal dicidra patine dening Bambang Aswatama kedadak kerise dipancal dening jabang bayi Parikesit kena dadane Swatama dadi lan patine Werkudara ya kanthi dasar kuwi mau kabeh para kadang Pandhawa diemutke dening Gusti Kang Nyipta Jagat supaya netepi tembung Sabda Pendhita Ratu ingkang babare Yai Prabu Puntadewa wis manunggal karo para kadang Pandhawa liyane kanthi rasa legawa tumuli masrahke panguwasa Astina marang putuku Parikesit Werkudara anjara ingkang Puspitara kasiring samirana mre Sakaragadung ngas gandanya maweh raras renaning driya ngaturaken genging panuwuning tanpa upami dening Koko Prabu Mandura tansah nyimpotaken dhateng kula sakadang ing ngreh tembung Sabda Brahmana Raja kala wau
Mugi-mugi paduka mboten singlar saking tembung kula wau ingkang saged mahanani mboten luntur ing wibawa kula sakadang Koko Prabu. Ya Baladewa kakangku, aku kang dipercaya minangka dadi pangarsaning para prajurit Sangastina iki. Aku mung nyuwun marang kang gelar jagat sumrambahing jaluk marang para Pudrayan Agung Ngastina. Bakal gumanti ning keparabon Ngastina iki aja dadak nganggo pitukon dada pecah getih utah ning bisa lumadi sing kanthi ayem tentrem. Kabeh bisa nglenggana yen gumanti ning keparabon iki awit saka kersaning alam lan ora ninggal marang pernatan kang Gusti tindakake. Baladewa kakangku. Ya, pancen mengkono, Yai Werkudara. Ora liwat pun kakang melu ndonga. Muga Gusti mirengake lan ngluluske apa kang dadi panyuwun mawi Di. Uga bebrayan Ngastina aja nganti padha luntur ireh kerukunan ing saben dinane. Lan aja ilang rasa kesabarane. Bisa terus mupuk marang kerukunan kemanunggalane mau Werkudara. Baladewa kakangku iya. Yai Prabu Kalimataya wonten dawuh Koko Prabu. Langsung benjang menapa menggah tumamaking wisudan wayah kula parikesit Yai Prabu. Koko Prabu ripaduka kula dereng saged matur menggah benjang menapa kula wisuda keng wayah parikesit. Sabab napa? Labet wedal menika wayah kula parikesit nembe mendra saking kedaton Ngastina Koko Prabu. Lho. Parikesit kisah saking kedaton nuninggi. Lah lajeng dateng pundi kisahipun parikesit? Kisahipun tanpa mawi pamit. Namung wedal menika Dimas Harjuna sampun bidhal ngupadi Koko Prabu. Wah, mlayaten tegesipun sami kalian kawontenan negari Dwarawati Yai Prabu. Mugi kawuningan. Wedal menika Yai Prabu Kresna nembe mendra saking praja ugi boten tilar weling dhateng para sentana Dwaraka Yai. Koko Prabu ing mangka kula nggadhahi penyuwun wisudanipun putu kula parikesit mugi sinensenan sedaya para pinisepuh tuwin para wadya-wadya ing Ngastina Koko Prabu kalebet Koko Prabu Kresna ing kedahanan seni Koko Prabu Baladewa. Sang Baladewa Narpati duwe Nariswara Kresna kalenggung ing tresnanya marang Yadan non Sinawi. Mongko pisan gungyanipun mila tansah nyawa arpa wau Sri Narendra kalih mring Sang Rekna Madubhranta. Yai Prabu wonten dawuh Koko Prabu sampun cetha sampun gamblang putu kula parikesit mintar saking dari Ngastina iki tanpa pepoyan. Dasaripun Yai Arjuna sampun ngupati dhateng wayahipun pun parikesit menawi teta kepareng kang Karaka Mandura ugi nyuwuni dipalilah dhateng Paduka Yai Prabu Kalimataya. Tumuli wedal dinten menika Raka para Mandura nyun pamit tumuli badhe nderek ngupati dhateng mursanipun putu kula parikesit Yai Prabu. Nuninggi Koko Prabu menawi mekaten karsa Paduka Koko Prabu mboten langkung ripaduka namung saged ngaturaken sanget agenging penuwun saha ndherekaken wilujeng tindak Paduka Kakang Prabu Baladewa. Ngaturaken penuwun Yai Prabu Kalimataya. Yai Werkudara. Baladewa kakangku apa? Pun kakang jaluk pamit tumuli bakal budhal ngupadi marang wayah parikesit. Kabeh enggak baik tumuli enggak dilenggahke ana Prabu Dampar Ngastina Yai Werkudara. Niat langit ninggal nyiwan aglar panda muncar tino dereng kekunang
kanggo apa? Ndak pundhut si Adi aja negake jengaring Kakang Prabu Mandura Yadi. Mara tumuli dawuhna marang para wadya lan para wayah. Kinen padha nderake tindake Kaka Prabu tumeka sanjabaning rangkah ora kudara. Ya. Ngestake dawuh bareng kakangku. Aku njaluk pamit metu njaba. Duga-duga digawa aja kongsi keri Yai Werkudara. Yai Prabu Nakula Sedya. Wonten dawuh Kaka Prabu. Wonten dawuh Kaka Prabu. Sira Yai Sarimbit ayo ingsun kanthi munggah marang Sanggar Pamunjan. Nyuwun ngersaning Gusti Kang Nyipta jagat. Muga para warga negara Ngastina tansah bisa ngersa marang kuncaraning negara Yai Prabu.